jane lapo to kok pencap-pencep iku kok pusing aku sakno. Lah wis tak omongi sing ayu dhisik metu lha apa kondisi. Lah dibaleni ta? Kak wis kadung tutuk ndukur. Lah nek dibaleni maneh lho aku tak mudhun. Kak. Piye? Lancang. Lho piye iki aku? Aku lha apa iki? Hah? Lha apa iki? Gulung-gulung nang ngarep kono. Aku gulung-gulung. Ya aku dikerotok wong sakmene kae terusan. Baba manuto aku dikeroyok wong akeh manut kok. Ya manut wong dheke padha lanange lho aku perwandonan ae. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi kagem bapak-bapak panitia, ibu-ibu PK Daya. Cek kok kurang bersahabat iki mang dina iki. Matur sembah nuwun kagem ibu-ibu ugi Ibu Polo sampun paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Ugi mboten supe ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho gak iya. Sing jawab mek wong ngarep tok wong pitu. Loh, iki patrae wong pitu iki yo mbiyen yo sahabatku ya. Seje Mami Okta sing salam. Apa? Salam nang kene tekan klubuk jawab. Klubuk. Klubuk iku panganan apa? Jajan teko terigu iki lho. Oh, tempatnya wong lanang-lanang menyodakohkan diri itu toh. Kemeruh. Aku krungu-krungu iku ngono. Monggo dijawab kanthi ikhlas sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Nah, amin ngono lho rek sing banter karek ngomong amin. amin. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Ugi selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Mas. Sampean surai sing bawa anter. Balen ana pesan kas. Aku lali. Lali gak tak kempit iki apa? Kempiter. Ya wis tak kempit dhisik. Cilik, baleni. Samene, Mbak. Kurang cilik. Samene. Kurang cilik. Oh ini. Suwi-suwi aku ngeblak. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun. Donga kula katur jenengan sami pinaringan berkah ing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi kunjuk matur sembah nuwun tumrapipun channel YouTube sing dalu menika kempal kabeh nggih yuk. Kuwata sanget mriki. Kuwata sanget mboten saged niku nggih. Mengucapkan satu persatu pokoknya khusus channel YouTube yang di depan semua matur sembah nuwun nggih ingkang kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya TV. Ten Budi Wijaya TV wonten apa yuk? Wonten cerita-cerita humor, wonten ludrukan yang terbaru Campur Sari Delewung Anti Galau. Mbak pilih nyenangan pengen pirsa sejarahnya seniman sak Jawa Timur tumplek-blek monggo dipirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para rawuh, para tamu, para warga ingkang sampun mirsani dalu menika. Adicara sak lajengipun niki Bedayan Sekarsari yo. Sekarsari ning saderengipun Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Saking sabu pundi? Jetis. Nggih, Laban. Segodo Bancang Tarik. Sugeng dalu saking Ngabar Lamongan Tikung. Sembah nuwun sowane. Sembah nuwun sedaya. Asem Gedhe. Abah Didik matur sembah nuwun rawuh. Sugeng dalu abahe. Nggih. Ugi Umik saking Balung Mojo. Sugeng dalu. Di sugeng mirsani lewat channel YouTube yang di depan. Oke kunjuk disaksikan sak grup saking tim Jalur Langit. Pak Kaji Suud. Sugeng dalu. Halo. Sugeng dalu.
Ugi saking Pidodo matur sembah. Sembah nuwun. Saking Balung Panggang matur sembah nuwun Pak rawuhipun. Guru nggih matur sembah nuwun. Saking Lamongan Tikung ugi matur sembah nuwun. Yuk. Nggih. Ben gak kedelarung-larung iki pedale sampun dalu sesarengan Bedayan Sekarsari. Duo gak jelas. Ganti maneh. Ganti pokoknya. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sabaripun diwiwiti sesarangan kula kali Bu Inga langsung kemawon dipun timbali adik-adik yuk. Ning Kiki Amelia dan Ning Adis Arista. Umanono. Alhamdulillah jamian gak teko iki. Sugeng dalu, sugeng mersani Bapak Kuswanto lewat channel YouTube Budi Wijaya TV. Janggelani lopes iris melogelan nono abang ijone jembelani sing ireng manis bela nono anak bojone. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Marsa. Maaf kamera lat, Sanana Disco Handayani dan Ning Marsa Aulia. Sak lembar gadonge karo watone sabar aku momong putra yuk sabaripun Mbak Marsa kali Mbak Sanana Disco langsung kemawon pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur
Tiga seniwati sekaligus ning Putri Agung Sedayu, ning Rani Asmara, ning Nyantika Dimasari. Tiga darah untuk jenengan sami. Ning Putri darah apa mi? Darah rendah ngantuk ae. Ning Rani Asmara, Darah tinggi ngamuk ae iku mau. ning Nyantika, Darah kotor udune arek. Ora di arani luwung becik tak danani. jangan bayam lawuhe tahu, hatiku ayam yen nyandeng sliramu. Nek rempeye akeh kacange, senajan bojo tuwe aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Putri, Mbak Yantika kali Mbak Rani langsung Sing jawab. duwe horeke Jombang, juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang juga, ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. Ning aniku malah jeragan iki yo. Nggih, jeragan apa? Ya jeragan ludruk, jeragan paes, jeragan dekor diborong kabeh. Nggih. Ning Ika Rempong, Juragan buah. buah nopo? Saiki panen pace. Pace niku darane buah. Kudu. Kudu. Yo. Ya. Yo. Yo. Jos, jos. Oh. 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 Yo. Yo, yo. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Sarek lurek suwe pinggire tak lerek wong bingung atine. Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati. Belas dari dibuntel godhong, sing tak tresnani bojone wong. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Vikum. Pengereman asli Budi Wijaya, ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu.
sampun Mbak Susan kali Mbak Titin langsung masih pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudarto dan Ning Endang Sukendut. Tunjukkan pesonamu Marijem. Di belakang Ning Endang Sukendut akan saya tampilkan Ning Sartini, Ning Rizky, langsung ke mamon seniornya Budi Wijaya. Monggo. Engkang pertama kulaturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Engkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari. Ning Erma Tuan Arifin rumah saking Ngusian Jombang. Trans Jatim iki jan apal ae. Mbak Inga, nggih menika kalau wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang padatan saben nggih menika Bedayan Sekaresari. Sepindah malih matur sembah nuwun Bapak Lurah ingkang sampun ngrawuhaken lan segenap warga nggih. Belender mengguri langsung pasrah Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos TAJ Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang semonggo.
kasih bagi penyawer di bawah aja nggih. Pirang temangipun gulu pedhot katen njenengan sami wonten pamundutan saking Bapak Lurah Ganteng temriki wonten pamundutan Permata Hati Mas Jono. Setunggal tembang suarane katen njenengan sami.